Astagfirullahaladzim Pak dosa. Wadya lek astagfirullah mung ndak diterima, pakis moko aturi madakne sampean zalika mekaten kala zalika ngatasé kasebate ngajeng kala wau Kang Santri. Wajitahid kula temen-temene sampean pil hudur indal rumangsa seba Allah ana ngersane pangeran. Watadabar kulaturi angen-angen sampean maane ma ing artining perkara takulu kang ngucapaken sampean ing ma padha Quran, apa hadis, apa kitabe ulama. Dan lho, wajitahid kulaturi teman-temene sampean pil itisab. Dalam persipatan bima yang perkara bukan demen ing masinten Allah mingka saking sampean wal ijtina bulan ngedoi 5 marang perkara yukru kang senge sinten Allah ing ma wasrib latu merintahi sampean nginayatake yang asal sama nulungi la amril qalbi marang perkarane ati sampean bal batin tegese ati sampean. Pakot kala teman-teman dawuh jeneng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Innallaha taman satuna Allah kula yang durundane mboten mirsani Allah ila suwariku marang gambar sampean, rupa sampean, apa macak sampean, wa amalikum amal sampean nasa sampean wiridan. Mboten wae nama yang duru ila klubikum. Tapi nek Allah sing ditingali mana sampean? Ngajimu ki piye tujuanmu? Wa niatikum lan ningali Allah dateng niat sampean. Kanthi mekaten pahakik kulaturi nyatane sampean kala kaucap sampean bi amal cocok no ucap kelawan amal perbuatamu ngoten lho. Lek ngaji niku ngomongne ora ana klaturaken sungkan sampean umpamane kok sampean wa qadara bukala tak butuh ilah wa niku kudu ibadah to ngolong ngene lek sampean dhewe glendar mboten nggih isin. Aman kudu golek ridane wong tua sampean dhewane wong tua nggih isin. Ngoten lho. Dhisik nyatane ucapamu kalan penggawemu pahakik kaulaka bi amalika wa amalaka binatika amalmu kau niat cocokno aku ngamal salat niatku ya salah tenan wa ikhlasa kalan ikhlas sampean wa niatakan niat sampean wa ikhlasaka utawi wa ikhlasuka dene utawi ikhlas sampean iku bitaswiyati dhamirika bersihne ati sampean sing diarani ikhlas bersihne ati sampean krana Allah wa islahu qalbika bersihne bagus ati sampean. Final qalba mengko temen setune ati wa taati ku al aslu kang pokok walai ngatasi ati al midaru utai ubenganing perkara lakune gauta ati perintah ngulon gauta ngulon. Ati perintah ngalor gauta ngalor. Nabil hadis ketutur ing dalam hadis. Ala eling-eling inapil jasad teman satu iku ing dalam jasad mudghatan ana daging kempel isimipun inamo akhor ina mudghatan ida solu katet kalau bagus apa mudghah soluha mongko bagus apa sairul jasad wa ida pasadat kalau rusak apa si mudghah pasadat mongko rusak apa sairul jasad ala eling-eling wa ya uta mudghah iku qalbu ati. Jadi wajib mongko wajib apa ihtimamu nemen-nemeni pihi perkarane ati sampean. Mbon sampean tok ning gluyur gluntrung ngoten mawon kowe toe wiridan sampean dateng tujuane siji. Ja. Wasare pulaturi merintahi sampean. Al inayatan nulungi ila silahi marang bagus ati. Watakwimihi njejekaken ati. Wa tadane negese ingsun alqalba niku alqalbu tayaati ku saringu takallub gancang mulak malike kasirul ittirab akeh poyang payingane kata kala engko ngendika Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam fihi dalam ati pandikane Kanjeng Nabi ana temen setuna ati kok asra langkung gancang apane takaluban bola baline minal qadari dibandine kendil ida istatamatet kalau kumpul apa huyana umupe kendil katimbang kendil sing umum sik luwih anu ati cepetan ati malan tengene sampean delok dhewe tengene niki Minhajul Abidin khotir niku khawatir bangsa setan, bangsa malaikat, bangsa pangeran niku ajengan. Hubungane khawatir.
Ana Wajul Abidin bab krentek. Makana wonten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam iku kasih Roma akeh perkara yat ngundunga Kanjeng Nabi ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini Kanjeng Rasul lho Kang niki. Kanjeng Rasul lho niku suwun Sayyidul Anbiya wa Mursalin sik nyuwun duh zat ingkang ngolak-ngalik ati mugi netepaken pandhateng ati lan tapi agami Islam niki Kanjeng Nabi sik ndonga ngoten lha kok sampean kula englek-enggel halah. Entah sampean gali. Ora nampa sampean waca tok mawon. Waca bar sampean brukne nang paga wis. Bar sampean renungne, ngoten lho. Rasul mawon sik kaya ngoten ya mengqalibal qulub sabit qalbi ala dini. Nan sama gelem berpikir wonten masalah ndek ning pirang menit suarane ati wis rono ndak karu-karuan ngono. Namung kuwatir pas cepoteng roh aja sampe ngoten lho. Ndak gundelan Islam lan iman. Baya kula ndika Kanjeng Nabi anal kuluba temesetuning atiku bena asbai antarane driji loro min asmi Rahman saking driji loro ning pangeran tegese kekuasaane Allah kun elek-elek kun api-api ngoten. Aman nggih tak wacane ngoten insya Allah mengersakaken Allah jejekan ati nggih jejeg wa insya Allah lamun ngersakaken Allah nglempengne ati nglacutne ati lacut mbok sampean wiridan sampe blenger ta pun. Namung padole Allah kan santri. Kita namung ikhtiar nemen-nemeni ning kita ngejipne padole Allah. Aman roh dhewe. Maksude kaya-kaya dibarotake ati ana ing driji loro pangkun payakune Allah apa kang dikersakne jeleweng jejet pun. Lha ngono kok sembrono ngoten lho. Ngono kok sembrono Kang santri latuzih kulubana kala wingi diwasiati dene Abdullah Al-Haddad Kang santri sampean ngatah-ngatahaken maos donga robana latuzih kulubana ba'da taitana wahab lana blatung karohmainang kanda wahab niki aman roh dhewe. Allah ngersakne jejet Allah ngersakne ya niku mengke hancur bengkong pun. Lah nggih lek mboten pas cepoteng roh bengkong. Lah niki sing dikuatiri ngoten lho Kang santri. Tansanan nuwun dhateng Allah DPDP aja bengok-bengok. DPDP. Makanya wonten Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam itakalapat kalau sumpah bajedatan teman-teman Kanjeng Nabi bil yamin dalam sumpah yaqulu maca Kanjeng Nabi ngendika Kanjeng Nabi la wa muqallibal qulub demi zat ingkang ngolak-ngalik ati. Maqala ta'ala dawala ta'ala hakian ceritane an Ibrahim saking Kanjeng Nabi Ibrahim khalilihi kekasih Allah alaihi salam. Kanjeng Nabi Ibrahim nyuwun teng Allah, ngoten Kang santri. Samane eling Kang santri, Kanjeng Nabi Ibrahim nyuwun teng Allah. Robbi wala tughzini yauma yub'atsun. Yauma la yang pau malu wala banun ila man atallahu biqalbin salim. Duh Gusti pun ngantos nyusahne panjenengan dateng kula yauma wala tughzini pun ngantos nyusahaken panjenengan dateng kula yauma yub'atsun ing dalem dinane den tangekake sapa manungsa. Yakni dina kiamat yauma layang pon ing dalam dinane ndak ana manfaate apa malun bondo. Iya sing di bis 100 ndak kangge teng ngomong. Teng mriku mangke mboten kangge wala banun. Ndak ana manfaate apa anak-anak. Ilaman kejaba tiyang ata kang suwan Allah biqalbin salim ati kang slamet saking riya ngujub drengki kibir mbawur niku ngosrek sak panunggalane biqalbin salim ati kang slamet saking kibir riya drengki ngunak-ngunak mosrek munafik bidengah ya malah yang pau malah wala banil mantap bikol pakris kulaturi lobo Kang santri lobo sampean banget demene ngoten maksude lobo sampean tenanan kulal kersi sak bangeting lobo rahimakallah muga-muga ngasing sampean dateng sampean Kang santri sinten Allah